jungkir balik koyo tega ngarani atiku. Lho, ngene lho Mas. Lah nyapa layaku kok kowe garane kowe wedok, tak wong wedok iki nyandhi-nyandhi nyengkong gunung. Kowe mangan ora lho. Lah berjuang opo kowe? Kowe berjuang di tiga rabi no. Thank you.
karo aku. Kuwi cawisane Pak Lurah. Ya brene kok. Nek kok jumuke. Pak Burjo iki nggih pangane semono enak. Pak Lurah. Sepuntene rencang kula nggih. Yo. Yo. Gondok-gondok jalur sepuro, nanti malah dorong miring weh. Kamu yang baru kamu tinggalin kaca lu padanya apa? Baru aku weh, warat. Orang, baru atau burjoknya gampang gue ya? Masa mbak lurah disawisi gedang? Kan, kan gedang makan lho, kamu jangan salah. Kamu jangan begitu. Nek gedang gue denger, apa ki? Iya, digeget dermaga. Tapi lah gedang gue tuh warnanya kecang ya? Oh, kowe ngelari Pak Lurah ke Burjo. Astagfirullahaladzim. Adewe ning kene iki karo Mbah Lurah ibaratnya dianggap anake dhewe. Lah nek lah nyapa nek pomo Mbah Lurah iki kok arani ketek berarti adewe anake ketek. Kudu kok aku ora ngaren Mbah Lurah sing ngomong ketek kowe iki mau. Heh. Berarti Mbah Lurahke mbok kira anu wong. Kowe sampeyan arep dhewe kowe. Pak Lurah. Tamu istimewa. Oke, ngomong papa. Heeh. Sangune durmaku. Durmaku sangune mbakku. Eh, terus. Iki catetane enak ya. Jenenge pamonge sapa nak kuwi apal. Apal kok kudu. Kudu. Kowe tau kerja ning kene ya? Hah? Cilik aku urip ning kene kowe. Malah aku kerjaku ning masjid dedek. Pak Lurah jenenge sinten? Bunine jenenge sinten? Hansip jenenge Krucuk. Krucuk. Si Krucuk kuwi lho sing pira-piri. Ya sugeng dalu Bapak Ibu dong awet dede disambut masyarakat warga Nailan kaya ngene. Ora mungkin lek seneng reok, ora mungkin lek gawe ora ndelok YouTube, hah? Mergo kok ngene iki gandeng-gandeng. Kowe iki kleru omong iki kok goblok kowe. Lah piye? Wong wong rene mergo ora urunan. Ngene iki delok gratis. Wong dadi okah. Iya ya. Delok gratis jenengan burun nggih. Wong aku. Hei, sono lek delok gratis seminggu pisan ngene kene. Mangga petak joget kowe. Ora kok ngono kowe yo kleru. Lah piye? Nek babakan iki wong kene kok arani mergo ditanggap nereok ndelok gratis iki kleru. Lha piye? Wong ngene iki iki tandane guyub rukun. Guyub rukun. Guyub rukun. Pak Lurah ngene iki nglumpukne masyarakat kene. Delok to. Eh masyarakatku tak tak lumpukne ning kene gelem lumpuk kok ora. Masare mlumpuk damen kok piye? Iki wong lho, Lek. Masyarakat dong. Dadi wong-wong iki dilumpukne dites pas sedulurane iki piye? Mergo kabeh iki teko niat to. Wong kene iki lek ora nek niat ora mungkin ngene iki. Iki nama akmalu biniat. Alah-alah lu ngambimu kowe. Wong iki arek niate desa kene. Lek desa kene niate apik, karo Gusti Allah dijabahi. Nek arek niat ta nggih ndelok, Dok. Dadi ndelok untungmu. Layak lah untungmu selonjor kabeh ngene kok. Iki kan ada lunyu iki. Sinau. Apa? Aku masyarakat negeri sing sing lanang-lanang sing wedok-wedok khususnya ibu-ibu dan bapak-bapak dan adik-adik. Kalau misalnya Jos, apa? Rondo-rondo. Rondo-rondo. Jenengan niku kados program M. Ojo gampang terjaga, harus terjaga program M. M itu apa? M singkatan apa? Ojo dang meteng. Lek meteng kabeh, kuwi masih remuk. Lah nyapa? Saiki puskesmas ra yo. Mau bagi duwe fasilitas sing. Heeh. Saiki ki robot. Apa robot? Piye gas motong karo robot? Wong lain kan ora gas suter. Lah iki robot. Mosli tapi tak tok. Ndang kok de bayi nang meter gas e ngene. Goblok. Robot yo. Robot iki. Robot yo kuwi dadi iki. Dipijet. Ora kok iya dipijet kerek dadi dong kerek remote tok. Heeh. Remote iki. Terus terus. Ora kok dipijet to remote. Piye? Sing metu. Lek metu gak jalan. Titik wong mak juk. Teleke metu macet. Kowe aja kaya ngono. Apa tumpah no bayi kok dicali rewok ngene ya. Bayi ya dibuka bukaan sanan taun pujul 10 wulan. Sangane taun pujul 10 wulan dasmu. Ora kok metu kuwi ndelok tumor. Sangang wulan 10
Dibayar to. Lahir to. Lahir. Carane buku biyen bayi aku dong yo. Iso ganteng koyo ngene. Ya. Mbokku lahire ning sawah yo. Aku dhewe, Pak. Asli kula ganteng putih, Bu. Bu kula iki crito, Lele, lahirmu iki mesak le tenan. Tak gowon tengah sawah to. Yo, ora buku tandur. Heeh. Enak budak yo. Wah. Dasku metu saiki. Lah kok buku dodok. Kena lempung tadi. Mulak nak dong. Enak bedaknya ya. Nyetrum. Bedak dan macet. Wah, berani langsung metu macet. Ora. Mabuna. Lah aku roket. Dong, kan dong. Bareng metu terus mlebune. Terus 10 tahun metu neh dadi ngendut. Ya kaya ngene iki. Apa to model-modele koyo mic ngene iki. Ora jaman mbokne meteng rak nggur didudoi mic kon karaoke monggo. Kaiki kudu mic le. Apa? Dadi Pak kuwi ngirim mic. Acarane apa iki? Acarane iki Mas A5 sebelah timur. Meteng. Bodho iki kok iso. Iki lho mic iki kok iso. Sapa sing ngomong? Kan lagi aja ngarmu dhewe. Kuwi nek ora ro teko. Yo kan acarane Dini Miranti Beauty Plus. Jangkrik. Acaranya bersama beranak bersama kita bisa. Bisa-bisa, bisa-bisa. Jenggote pabrik dicukur nyapo nomor kowe. Mergo kuwi jenggote wis eksis. Aku gumun karo Priyogolono. Nyapo? Aku wis wegel aku. Lah sing tanya nek wegel karo boreteng sing tanya nggih aku. Aku mlebu omah. Biasane wong mlebu omah, bapak-bapak, ibu-ibu, biasane wong mlebu omah ngucap salam. Kita wong Islam ngucap salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah aku muni Pak Pri ora? Bojone yo jenenge kan Sri. Weh, ya tetep menang to. Iya, Dan. Kowe dayo biasane assalamualaikum to. Lah aku bojone. Lah ya kowe bojone, aku ning kene. Bojone seksi koyo tai. Iya. Wong iki koyo Pak Komeng to. Lah iya sik tak meneng. Meneng to. Iki dodane Mbak Sri. Mbak Sri. Nyelu aku bojone. Mbak Sri. Sekali wis matan. Ngene sik. Sekali matan. Aku ra ketemu jenenge Pak Priyogono galak ngono. Sekali matan. Lah iya ngono rasa assalamualaikum. Nah. Setengah matang. Urung matang anak iki lho, susu lho. Setengah matang lho. Baret ya amruk rantang. Awak dhewe kan enek urutane to, Yos, Dong. Boret rewe ngumpuk lurah to bojo ya boret. Terus sapa? Kono iki endi? Barelo ya boret. Bare ya le barek. Thailand ya boret. Nang ya boret. Bah lagi yo. Apa iki? Anu kok iki? Anu. Wis aku ora njukuk jajan, aja oleh ora lek njukuk. Thank you.
aku ya. Heh? Lewat sih jungkir balik aku sih. Rekoso aku sing nampani kuwi. Heh, Mas, aku wis perawan lho. Perawan kok ben. Ora ngono, Pak. Sing satu iki, Pak. Hah? Kan kamu ada singkatannya. Apa? Satu untuk semua. Kenapa semua atau saya? Kan kan ayah bersusu. Ayah di kamar menyusu. Ayah singa mat ayah ayah kegedean bodoh bisa jawab bodoh. Ayo si gede apa nih? Heh? Si gede apa nih? Si gede lah jalan nih. Hei romangsamu kaya wedo-wedo adiwi aku sing kerja nyambut gawe orang bengi jungkir walik kaya tega ngelarani hatiku. Loh, ngene lho, Mas. Lah nyapa layayaku kok kowe jarep aku ponggih. Berarti saiki itu terbukti fakta kalau laki dengan wanita itu kuat wanita. Kuat wanita? Ya, iya. Kuat wanita gede weku. Loh, lengene? Lengene? Liane? Piye? Iki bener kok gede? Yo. Neng ndek. Ndek kok gede dase kok kene. Aku sebagai wong lanang perapatan balong perapatan jenas rotong itu lidik minggok kiri kuih dalane wong meteng DRS Harjono pikiranmu jelek bener lah iki lagi bersusu kaya bengkowang oh rasa ngomong iki weh ini sateng ceritanya yang kayaknya terang gue pasang cerita sih ya. Ya gue paling enggak sih sportif toh, Jos. Iya toh. Gue golek setaran. Heeh. Gue barisan kene sak pile gede cilik sing ngantuk ae lho. Ojo. Senana kuat kok eto. Wek wis ambune sremason to ya mesti. Iya toh. Wis ora lido. Yo sing kaya apa-apa lho. Rewanto ambune remason to wis keri. Ngene lho, Dik. Heh. Ayah jika maju karo raras kue lek kencan parfum mentek kecuti hilang lah kaya isu awan bengi ambune kune rapu arep premason di saiki ngene dek lek iki wis ngene ya. Wis ngene kita tunjukkan kelanangan kita oke sapa tau sing wong telu mlaku ning kono sing ngedek sapa sih oh bersaing ada bersaing kita wong telu ning kono berjuang apa kowe? Berjuang di tiga rabi no. Ini ya. Iki tak critani to. Wong mbok nandur pom to. Suwe 4 tahun nek udu rezekine awak dhek mesti digondol wong. Lek jenenge Tresno kuwi mbok kepala gunung karo laut. Bakale nyawiji mergone Gusti Allah. Iya, Dik. Lek ora jodoh, kok runtang-runtung bendino arep ning dindi. Lek ora jodoh bakale ya pisah. Iya, Dik, bener, Dik. Dik, aku masih yo kepalang gunungmu, aku tetep maju. Amene. Iki beda ya, wong. Lek kepala gunung iki aku yo gelem. Aman kok. Ya apa lagi yo gowo-gowo sing rabi yo ben rabi ngono lho, kok iso. Heeh. Lah, kowe iki ngungkit-ngungkit nang ngene. Kok gak wonten iki padha dene. Padha kabeh. Iki barang iki gak rapi, monggo. Lah kok eh aku ora uga teko mantene, Ben. Lah gak kali teko bodo mak. Dek sedelo nangis ning undang-undang PCC. Kowe iki ayo. Lah iki kowe lah. Oh, lah. Oh, dadi berubah dadi huluk. Ora, aku ora iki wong e jero. What?
enek. Wanitanya kuat soalnya. Lah kuat apa? Ayo kalau aku gak ngomong. Tidak mau wedok, ngujungnya dodok. Wong lanang, ngujungnya dobat ABT. Lah, mesem aku tak juga tak warna ABT ya. Dang, dang, situ. Wong wedok ngujung dodok udah apa-apa. Lah, wong lanang ini sejati ini rekoso kuat gini ngerti. Eh, upe pindu. Wong lanang, sejati ini kuat. Mergo nyambut gawe, nyambut gawe. Ngalah ngalah, orang nang apa-apa nang. Iki lho, wong wedok nyanti-nyanti nyangklong gunung. Lah wong lanang, yo wong dok loro dhewe ewangi manuk. Lah ora diwangi opo yo, he. Kowe mesti kowe, kowe melo sapa? Melo sapa? Eh, kowe melo sapa? Melo kene ta. Wong wedok uyune ndodok, ngomongne buritet liwat sruk. Ana waktu mesti kecokrok. Lah wong lanang nguyu kok dobat ape. Lah nguyu barange prayo delok-delok saiki. Ponorogo. Anu Sukaraja menggeng. Terus dan sekitarnya apa? Desa-desa. Heeh. Kuwi sumure sak. Heeh. Banyune ra metu. Heeh. Sing ngebur ya wong lanang. Hei. Lah iso iki tabur iki lanang. Sopo? Jeru sumure gawe apa lek kabeh tuku ae wae. Heeh. 1.500 sopo? Sate apa? Cipel, cipel, cipel ini situ ku wong lanang. Wong wedok ora iso ngebur. Iso, Mas. Iso. Iso. Tapi kan wong wedok iso dibur. Tapi kan galengan lu meletek. Tapi kan setate kok. Manukmu lek ora mimi weku piye? Ya Allah jabang bayi. Tiba-tiba manuk iya sih kan mimik guna aja.